Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Seniman Ketoprak. Nah, sekarang saya sudah ada di Kuwu, tepatnya di Sleko, wilayah Purwodadi. Saya mau tengok teman saya yang katanya selama pandemi corona ini jualan odading atau cakwe dan juga pukis. Nah, kita akan cek apakah benar-benar Mas Endro pemain ketoprak siswa budaya dodolan odading. Yuk, cek. Oke, ini lokasi jalannya, ya. Tepat di dekat perempatan Sleko. Kalau ke sana ke Kuwu, kalau sana arah Sragen. Oke, jeng. Tumbas, Mas. Di bakule, di bakule. Jebule tenan ki dodolan cakwe, odading. Terus kayak wah, Haryo Penangsang dodolan odading. Banter banget yo. Aduh. Piye kabar, Mas Endro? Alhamdulillah baik baik baik. Waduh. Ini dodolan odading tenan iki? Ya benar, jualan odading atau bolang baling. Sejak kapan, Mas? Sejak kurang lebihnya sudah 5 bulan ini. 5 bulan. Saya iki ketoke kok wis siap ngene iki, jane gawe dhewe apa wong sing gaweke, kok jujur wis siap semene akeh? Ya jelas kita buat sendiri dong. Ini memang betul-betul hasil karya kita sendiri. Cara sendiri. Mulai jam pinten, Mas? Mulai Produksi. Bikin produksi dari jam 3. Ah. Dari jam 3, terus mulai start di lokasi jam 5 setelah subuh. Oke, iki ana bakul, ana bakul sebeli, Mas. Nah, sebentar, sebentar. Iya. Monggo, Mas. Mulai standby atau di sini jam berapa, Mas? Mulai standby di sini setelah subuh, tepatnya jam 5 pagi. Jam 5 pagi. Mulai jam. Dodolan piyambakan. Terkadang sama nyonya, ditemenin sama nyonya, sama adik kecil juga, Gavin. Gavin. Kebo cilik. Kebo cilik. Nah, sajane biasanya Mas Endro itu ngolah ning kene. Nah, proses apa jenenge? Penggorengan, Penggorengan, penjidaran, pemotongan. Pemotongan itu ngene. Cuma karena ini wis rada siang, jadi sudah selesai. Sudah selesai. Langsung ke hasilnya. Sebentar ada yang bilang. Lagi. Kok nekat jualan odading, Mas? Ya mau gimana lagi, untuk menafkahi anak dan istri mau nggak mau semangat berjuang harus ada. Karena terdampak corona, Mas. Betul. Bukan hanya terdampak, ya memang tergelincir. Tergelincir. Wis berapa bulan, Mas Indro Apanya? jualannya? Jualannya kurang lebih sudah hampir 5 bulan jalan ini. 5 bulan jalan. Nah, tepatnya nanti tanggal 8 bulan depan, tepat 5 bulan. Karena kita mulai dari tanggal 8. Oh, kelingan ya. Betul. Itu soalnya memori banget sih, harus Oh, diinget iya. toh, perjuangan itu. Iya. Saya tak jajal ya. Iki biasanya kalau ketoprak digawake, cuma nah iki ning lokasi langsung. Mungkin nang Semarang ku golek odading ra ketemu-ketemu. Enak, guys, regane piro, Mas? Cukup 500 saja. Kok 500? 500. Ini ada tulisannya 500. Oh iya. Nah, 500. Banyak orang yang nggak percaya. Masa 500, Mas? Lah sampean entuk apa ora? Nah, sampean dapat untung apa enggak? Soal untung dan tidaknya itu urusan belakang. Yang penting laku dulu. Biar nggak, terkadang mikirnya gini, biar teko rasah tersohor gitu loh. Ya, Namanya juga babadalan. Yang mestine untung lah. Ya alhamdulillah lah, Dodolan ra untung ya. Iya. Disyukuri dikit-dikit. Berapa kilo buatnya sehari, Mas? Sementara ini maksimal kemarin kita sampai 15 kilo. Hah? Terus Lihat sikon juga terkadang 12 kilo, 10 kilo, dan paling rendah 6 kilo. Omsetnya berapa persen ini kita kira-kira? Kalau dilihat dari omsetnya tergantung kita buatnya. Kalau kita buatnya katakanlah maksimal sampai 15 gitu ya. Masa disebutin? Monggo malah nggak kepengen ketoprak. Ben, selama corona nyaman ning ketoprak apa nyaman dodolan? Kalau berbicara soal nyaman mana antara jualan odading dan ketoprak, ya pastinya kita nyaman di ketoprakan seni. Karena memang dari kecil saya sudah kecimpung di dunia seni. Memang Beda. Kecimpung di dunia seni. Atau ya memang intinya saat ini apa sing dilakoni ngoten mawon. Monggo, Bu. 10.000. Sangat setia, Mas. Tiap hari, Mas. Tiap hari. Tambah kok, Mas, pokok 10.000. 10.000 odading. Cakwe ini mboten, Mas. Campur Tri. Pelanggan setia. Matur suwun, Pak, Bu. Sekarang saya akan jajal, akan coba odading karo kopi. Iki wis ana kopine. Kopine yo pesen tanggane lek tuku ya. Jane kopi karo odading iki cocok esuk-esuk buat sarapan. Nyambleng. Rokoknya utute rokok jatah ketoprak sukun andalan. Sukun andalan. Sebelumnya corona, Mas. Sebelum dodolan odading selama corona apa, Mas? Selama corona pertama kali terjadi adanya corona itu kita sempat terjun di dunia persayuran. Tani lah, sebagai petani sayur. Itu juga lumayan lama, petani sayur hampir 1 tahunan, kurang lebih 10 bulan atau 11 bulanan gitulah. Kita sempat ngalamin gagal panen, jatuh bangun, sempat kena harga bagus, kena harga anjlok. Ya mau nggak mau akhirnya terus lama-kelamaan kita ngerasa nggak cukup untuk kebutuhan sehari-hari, akhirnya kita banting setir pindah ke jualan odading. Secara pendapatan, secara kenyamanan paling enak selama corona, usaha-usaha selama corona apa? Odading ini. Alhamdulillah selama corona ini usaha yang paling enak untuk kebutuhan sehari-hari, nyekolahke anak, mondok segala macem tetap di odading. Karena duitnya cepet, setiap harinya dapet. Jadi Mas, jenengan membuat usaha niki lah mesti nganu to, Mas. Butuhke modal kathah, Mas. Betul. Atas pinten, Mas? Kurang lebihnya sekitar 5 jutaan. 5 juta itu angsal apa mawon? 5 juta itu termasuk paket komplit sih, gerobak plus meja plus tempat kompor dan peralatan. Juta atau iki ya, Mas ya? Apa jenenge? Apa iki jenenge gerobak? Gerobak. Terus termasuk alat penggorengan. Nah, iki dono ora? Iya. Nah. Oh. Mosok sak gase? Iya, anak ada gas, ada wajan, ada erok-erok, komplit di dalam semua, masuknya di dalam. Coba. Nah, jenengan buka itu mau kan kawat esuk. Terus tutupnya jam pinten? Kita buka mulai dari jam 5 pagi maksimal jam 12 siang. Sesuai dengan bahan yang dibuat? Ya betul, tapi terkadang juga kalau semisalkan sepi, pernah juga sampai jam 2, jam 3 juga pernah. Tapi kalau semisalkan itu pun masih nggak habis, ya apa boleh buat, stop sampai jam 3. Lah, nek misalnya mboten telas jenengan mendamel kathah iki misalnya 10 kilo, 12 kilo. Terus sisone jenengan buang apa jenengan dol kabeh malih apa pripun? Alhamdulillah, semisalkan sisa dari dagangan kita nggak habis, kita nggak bakal ngebuang. Setidaknya dimanfaatkan sama orang lain. Biasanya yang udah-udah sih kita taruh di tempat pesantren atau pondok. Kalau tidak ya kita kasih anak yatim, kalau enggak ya kita kasih sama orang-orang yang di jalan yang mau menerima. Paling banyak buang ngantos pinten, Mas? Kira-kira nek dirupiahno. Paling banyak. Nah, Ya Allah, kalau kita berbicara paling banyak kemarin, baru kemarin, kita pernah nggak habis masih sisa 110.000. 110.000. Itu kalau dijumlahkan nominal uang loh ya. Berarti kalau satunya 500, berapa biji odading itu? Ratusan gitu. Ya seperti itulah suka dukanya penjual odading tuh, nggak mungkin setiap hari selalu habis. Pasti ada rame, pasti ada sepi. Kalau kita mau ramenya juga harus mau sepinya. Intinya tetap berdoa, ikhtiar, dan berusaha. Tapi perbandingan antara laris dan buang lebih banyak laris ya, Mas? Ya alhamdulillah, alhamdulillah. Oke. Masih banyak yang laris. Sukses terus, Mas Hendro. Amin, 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 amin. Jualannya cookies cakwe odading cuma 500-an. Jalan Sleko Kuwu arah Sragen. Sleko. Sleko Kuwu arah Sragen. Oke, jangan lupa di subscribe, komen, like, dan juga share.